Alhamdulillah dalam kesempatan dalu niki Allah memberikan satu jalan thoriqoh utawi fasilitas untuk bertemu Allah yang berupa acara ngeleboni rumah atau memasuki rumah. Satu persoalan buat kita di dalam dunia ketika saat Allah memberikan satu papan sandang pangan papan niki papan Pak ya. Kaya apa teng mriku sesuai dengan pengangen-ngangen Kanjeng Nabi, baiti jannati, rumahku laksana surgaku. Rumah teng mriki ingkang den maksud adalah kolbun atau hati. Baiti rumahku, atiku piye, jannati laksana surgaku. Jadikanlah hati itu hati yang selalu nyuwarga. Iki piye iki nek diunggahne nyuwarga iku. Jelas Bapak Ibu, kalau kita bicara baiti itu adalah satu tempat atau hati. Orang di dalam rumah itu akan menjadi senang, ayem, tentrem. Kalau persoalan apa yang menjadikan tentrem rumah itu ada, ya otomatis harus bersih, harus suci. Tidak hanya penghuninya iku mau rukun, tidak hanya itu. Kita bicara rumah berarti rumah yang dipandang nyaman, yang ditempati penduduknya atau yang menduduki itu kerasan di dalamnya. Kalau waktu kemarau panas ya kudu ono asine. Iki ngomong masalah tempat secara fisik. Lah baginda Rasul ketika memberikan satu hadis di depan tadi, baiti jannati, rumahku laksana surgaku, masuknya di dalam hati. Kira-kira waktu atas keterlambatan saya menggremeng enggak sampean? Gremeng. Berarti tidak jannati. Sebab ngene Pak, sing ngarakno kula keturunan sapa mang? Jane maupun kula ngen-ngen. Wis engko tak turu rek bareng asar. Masalah kasih mbok saged tilem wae. Piye wong tamune mlebu metu. Ana tamu niku jam 09.00 teko mulih jam 2. Lah kurang ajar sih ngene. Ada tadi. Terus piye kula sebagai tuan rumah mosok arepe ngusir lah ora to? Mboten. Malah wonten sing mantuk niku lho bareng asar. Jane kula nggo pun isyarah benakno geger pun isyarah. Wis angop pun isyarah pun. Tapi gak paham. Nggih. Mboten paham. Wis ya apa maneh. Padha mek tatkalane awak dhewe jumeneng belajar ning sekolah nanggone Pak Guru. Kita sebagai murid ngerutuhna pulpen kelotak. Iku isyarah toh. Isyarah.
sing diisyaroi gak paham, terus piye maneh dibalekno maneh. Lho sing ngarakno gak paham sapa, Kang? Wis mbaulet ae maneh mari ngono. Sami nggih. Karepe Rasulullah, apapun bentuk qabdi dan basti takdir yang diberikan kepada kita, itu bagaimana upaya hati ini lepas dari beban koyok ngoten. Ngomong gampang. Estu Pak mboten purun jane kula niku atas keterlambatan kula iku mboten purun. Oleh karena itu secara hablum minan nas kula nyuwun ngagungi pangapunten. Kan ketara Pak wong tangi turu mek mboten nggih ya. Ketawis. Niki wau kula tangi digugah. Yuga kula jahit iku perjepet jaya. Terus lali gak digugah. Sing nggak ngelalekno ganggu sapa. Lho, nek dibangsul-bangsul maneh, gak ono wong tukaran, ndak ngoten nggih. Yaiku jannati adi ayem. Wis gak apa-apa dienteni rada suwe titik sambil rokokan ngoten. Ngapunten Pak Estu. Sami anake perampok iku jane pengen dilahirno dari seorang sayyid ya. Pengen sayyidah. Pengen dadi anak kiai, tapi Allah duwe karep wis kowe tak lahir dari anak seorang 21 misalnya. Lho sinten sing arep besok nentang? Mboten saged. Jadi kalau kita bicara takdir, sami ambek niku lho ceritane bapakipun Syekh Abdul Qadir Jalani niku lho, Pak. Iya. Bapak Syekh Abdul Qadir Jalani abine niku kan cara wong niku pengen nang cepet mati, Pak. Estu pengen nang cepet mati. Tapi ora diweni mati-mati ambek Gusti Allah. Siji suatu saat beliau iku menek ning ndawur wit ngoten ngerutuh, Pak. Jawane cara syariat wah iki jelas gampang mati. Lah kok ndelalah Gusti Allah ngongkon manu emprit rombongan niku ya liwat akhirnya gak sida mati. Ngoten niku ra trimo beliaunya krungu nang nggone siji negara apa raja ngoten duwe putri sapa sing ngelamar mesti mati. Aja maneh ngelamar. Nakokno lho kadang ana sing mati. Ngoten niku krungu kesempatan. Wong dhek pengin nang lekas mati. Basa beliau nador nek cara saiki ningali mantu. Loh kok gak mati? Terus mari ngono khitbah ngelamar kok gak mati. Rajane nggih bingung. Aja maneh beliaunya yang ingin cepat mati gak bingung, raja melok bingung iki jane wong gendrowo ya. Kok ora mati? Mati. Subhanallah. Akhirnya sampai qabil tu nikah tegese aktu nikah yang mboten mati. Subhanallah, ternyata mati ini didelen nggon enak, Pak. Waktu nggarap PR ini lho ngertos nggih? Israel diperintah Allah medun disuruh untuk jabut nyawani pas beliau iku manggarap PR. Lah beliau eling-eling di tengah-tengah enak ya. Kok ono malaikat Israel dugi. Nggih ngapunten diwara. Sik enten ana dhisik tak marekno ngoten. Gak gelem malaikat Israel. Maksa, Pak. Akhirnya terjadilah gelut antara beliau Bapak Ibn Syekh Abdul Qadir Jalani ambek Israel. Nggih kawon, Pak. Malaikat Israel iku kekasih Allah ya. Akhirnya piye? Bangsul malih nanggone Gusti Allah. Gusti enten kawula sampean sing beling gak gelem dipundhut ngoten. Sapa? Dudono kronologine dede. Ya sik enten ana sik babahe. Akhirnya Allah piyambak sing mudun.
basa mudhun dipundhut, tapi beliau sampun melakukan PR, akhirnya dadilah putra Syekh Abdul Qadir Jilani niku. Nah, beliau berarti ketika saat melakukan PR niku gak angger ngelakoni kados sampean kali kula. Ya dah. Beliau itu juga khudur hatine nengone Allah ketika saat melakukan, akhirnya pun heran kalau mendapatkan putra namanya Syekh Abdul Qadir Jilani yang sekarang mempunyai kitab yang dijadikan sebagai rujukan oleh orang-orang tasawuf yang bersumber dari wong NU yang disebut kitab Sirul Asrar. Niku kitab karangane tasawuf beliau itu. Jadi kebanyakan yang mau menerima kitab itu adalah mayoritas golongan kita yang ada di Nahdlatul Ulama. Juga begitu di dalam Syekh Abdul Qadir Syarhul Hikam iku nggih karangane tiang NU, dan yang pengikutnya itu kita kebanyakan dari kalangan NU. Bapak Ibu hadirin, kembali kepada hati. Ati iku nggih wonten penghunine. Penghunine ati sing disebut ruh. Mongko menungso niku ada jasmani dan rohani. Klambine jasmani nggih ngeten iki, lah klambine rohani iku siji maneh. Lah omahe jasmani iki ya niki berbentuk fisik, omahe rohani itu hati. Tatkala hati sampean kali kula itu masih berbentuk hati yang khotamallahu ala qulubihim, nggih mohon maaf, hati kono luru, ono sing ati kotor, ono sing hati yang sudah tidak kotor alias hati yang fitrah. Hati yang fitrah adalah hati yang sudah terbebaskan dari belenggunya hawa nafsu. Nafsu membelenggu ruh itu lewat asyahwatut dunyawiyatu, lewat kesenangan duniawiyah. Padahal kesenangan duniawiyah itu hanyalah kebutuhan jasad, seperti sandang, pangan, papan, iku kabeh kebutuhan jasad atau jasmani. Lah kebutuhan rohani hanya satu, wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlishina lahuddin hunafa'a wa yuqimus shalah wa yu'tuz zakat wa dzalika dinul qayyimah. Lewat din sing qayyim, lewat din sing agama kang lurus, disitulah kita akan bisa mengenal hati itu bagaimana, penyakit hati itu bagaimana. Lah sing dimaksud dinul qayyim adalah dinul haq ai dinut tauhid. Lah kebanyakan dinut tauhid, tatanan ajaran tauhid itu biasane hanya dilakukan atau dipelajari ning gendera Nahdlatul Ulama. Liyane iku jarang, Pak. Kula saged ngomong ngeten iki rencang-rencang kula sing dari unsur selain daripada Nahdlatul Ulama niku omong-omongan boten patek nyantol tentang masalah niki. Justru konco-konco ulama Nahdlatul Ulama niku sondok nyantol senajano kawitane nggih mbrontak dhisik. Biasa Pak, wong arek cilik niku nek ajenge diwenehi iwak jangan apa jenenge makman sekul wong asale bubur nggih angel dhisik. Engko saya suwe saya gampang. Proseslah kita itu di dunia. Bapak Ibu, kesimpulannya untuk bisa menjadi baiti jannati, hati harus terbebaskan dari belenggunya hawa nafsu. Bagaimana yang terpenting caranya untuk melepaskan diri dari belenggunya hawa nafsu? Gini ku sebagai kajian kula setiap hari Sabtu nok pondok piyambak. Niku pun hati intine piye carane membuka hijabnya hati atau keluarnya ruh dari belenggunya hawa nafsu. Sebab gini Pak, Allah sampun dawuh terhadap kita lewat Kanjeng Nabi Muhammad
di dalam surah Al-Imran ayat 31. Kul in kuntum tuhibbunallaha fattabi'uni. Muhammad katakan terhadap umatmu. Napa sing kula katakan ngene. In kuntum lamuno, apabila di antara kamu semuanya ingin cintanya diterima Allah, ingin cintanya ikuti tompo Allah, fattabi'uni, kongkon elok awakmu mat Muhammad. Jadi ini ngeten, ikuti aku. Nek kui pengen dijadikan Allah sebagai kekasihnya, cintamu iku mang pengen diterima Allah, elok aku, kata Rasulullah. Nek gelem elok aku, yuhibbukumullah, dipastikan cintamu akan diterami Gusti Allah. Lah, Gusti Allah nerima cintanya ruh terhadap Allah iku hanya satu. Jikalau cintanya ruh terhadap selain Allah itu sudah dilepaskan gampangane, roh iki kudu pegatan ambek kesenangan dunia. Dadi kiai duwe status kiai, duwe status apa munggo menungso dibanggakan iku ya kesenangan dunia, Pak. Kesenangan kudu wani roh iki melepaskan diri dari itu. Sebab nek dereng mani ngelepasno, kita akan menjadi orang yang merasa lebih baik daripada orang lain. Gara-gara merasa luwih api itulah iblis iku mang mengapa aba wastakbar wa kana minal kafirin, diusir Allah iku gara-gara aba wastakbar. Ada rasa luwih api atiku katimbang wong liya. Padahal semuanya itu sing kagungan Gusti. La haula wala quwata illa billah. Apapun kahanan, kondisi apapun, status, semuanya adalah milik Allah. Berarti saiki tugasnya bagaimana ruh itu lepas dari belenggunya hawa nafsu. Tentunya ini tidak cukup dari pemahaman ilmu, kita harus melakukan uzlah. Uzlah niku adalah perang. Uzlah bisa dikatakan zuhud. Zuhud dibarkan perang. Perangi hati roh terhadap hawa nafsu. Nggih ngoten mawon, mungkin sebagai pengisian sedikit napa sing dadi maksud Allah memberikan keterangan terkait masalah hadis rumahku laksana surgaku. Hati kalau sudah bebas dari belenggu niku wau, aku yakin hati akan menjadi hati ingkang tatmainnul qulub. Ala bidzikrillahi tatmainnul qulub. Nggih, monggo kita tutup sarana doa. Mudah-mudahan hati dalam diri kita, tempat rumah kita, hati khususnya kita, hati masing-masing estu saderenge kundur datang Gusti Allah dalam bentuk kematian, hati ini betul-betul sudah fitrah. Wabil khusus maneh masalah tempat cara syariat, wis mugi-mugi panggonan ingkang dibuat yup-yupan, panggenan ingkang dibuat aktivitas anggene Pak Rohmadi estu dadi panggonan oma ingkang barokah fidini wa dunya wal akhirah. Dan yang tidak kalah pentingnya ilmu ingkang diberikan Allah sedikit kalau wau dadosaken ilmu ingkang manfaat dumateng jenengan kalih kula. Lahumul Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammad. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma sallimna wal muslimin min afatid dunya wa adzabil akhirah. Allahumma nawwir qulubana binuri hidayatika wa ma'unatika wa rahmatika wa syafa'atika wa ma'rifatika ya arhamar rahimin. Allahumma ja'alna auladana wa dzurriyyatina wa ahli baitina min ahli dzikrika ya Allah, wa min ahli syuhudika ya Allah, wa min
min ahli ma'rifatika ya arhamar rahimin. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina min ladunka rahmah wa hayyi lana min amrina rasyada. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad. Alhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Kurang lebihnya mohon maaf. Akhirul kalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.